Leting. Oke, waktunya bareng Lalipor, Kang Mas Bonyos Mujari Capcus sayangku yo. Selamat malam wilujeng dalu ugi kagem Bapak Keamanan Bapak Sulipi. Wilujeng dalu Pak. Ya gak ya. Sayangku, Vina sini ndak sayang. Allah kena apa kusine apa? Hah? Gak iso mingkem. Kene. Oh perawan nek ngetak ya ngene, gak usah. Iki sing kene njaluke apa iki, Mas? Sumanding, biasanya piro ndok? Semangka terus. Urung wayahe kok amen semangka terus kok gumun aku. Sumanding. Ya ada no Mas. Itu 5. Andane kok ya. Sumanding. Gak apa-apa dinyang 50 kok sok ora dade. Lho ndi mang penyanyine? Rene. Lho kene ndok. Cak kene-kene Mbak. Lah ora kene-kene ngono. Sik tak kebuke rene lho nduk. Laris nyawane ndang lumpuk. Antar tangi turu kok so. Ayo rene ndok Vina. Dikasih koleksi boleh sayangku, nanti Sumanding kersane diaturi sama kakak-kakaknya. Kakak-kakak maksudnya kok ya. Ayo Pin. Dikasih Denok Mas. Bocah kok ayune ngene rek kene lho Nduk. Kene lho. Lah, tinggo pajangan enggak ya? Meneng ae disoteng Mas kencing. Parake rono lho. Ora. Iku sawangane rono ning rene, wong kero wong iku. Monggo. Terima gololo iki masih. Terima gololo. Semongko. Lah ngene lak iya nyosok ya. Saisi bumi kowe. Aja kuwate. Ora nganggo. Bondos kuning kowe ra iso disetir. Ayo dok. Ora bakal lentur. Ora sing ora tak potong lho ya. Sogum.